Halo Besti. Ayo. Apa jenenge? Petan. Gatel le. Rambutnya yu cemi. Kias ini gak keriting, Bes. Ora keriting, ya ora lurus. Tapi rambutnya yu cemki jebobok. Tebel. Loh, iya ta. Ora keriting. Tapi ya ora lurus. Ki gara-garane nak apa? Ki muncrat kan ditekuk ngene. Dadi malih. Apa ya nak ngarani ngene ki rambute? Napa ngene ki jenenge, Bu? Ngombe. Kayak sik petan aku gatal nggih wow tak damel untuk sik tak benak ki sik ya bes ke mama mamaku siap ah. Maaf. Dengkul sapi ini dilungguhi gajah. Mendung gusti ini gini. Hewannya mendung. Mendung itu. Emang ada tiga. Misalnya betulan gitu. Nih aku gunai.
ngantuk pusing. Ngantuk bis. Nah, ini lebih kuat lho. Enten wani cilik-cilik. Fa. Tolong pundutno jatutan wan. Ning kamare Mbah Ti. Sore mbak ternyata lagi lupuk gua terlupuk lagi setah buat beli. Kawat kue nak masak ngepo kan? Bisi tuh. Merem mripate yu cembes. Thank you.
dhuwur sing dipetakne. Kemang. Mendung besti. Liso-liso ya mboten enten. Arepe tak potong lanang bis, kayak ini gila. Ye. Api. Kok gatel tapi lebu. Rene. Masuk angin saleng. Enggak mlebu. Wong kipasane kok dipeng iki ora keneng. Aduh barang kipasan ae. Bil. Iki puterane kok jan. Kasih oke. Lah ndi kowe? Kene lho. Rene. Bil. Nggih ya mu Rene. Lah ndi sandale ndi? Ah rambutmu apik men ning ndi? Bebles anu bae iki banyak nek ono. Karep ben banyak ta. Isi mana? Piye mak? Sudah. Sudah tapi bae. Nak mijet nemen ta mak? Tenang. Sudah tapi penak. Ya tuh mending sampe teman-teman. Tapi dibalik naso. Nggih, pomene sik anu wis pasar menawa. Aku kan dikenane yang nang pasar mak petelu terus seminggu. Heeh. Iki rong minggu engko minggu-minggu nanti sik rada anu lho. Nggih. Anu sak teke. Ngono dikenane wes. Akar mutu esin lho mak ya. Ya Allah, aku ngono. Omah mak Yarsi mbiyen ke jerene ya ngono sikile gawerana ya iso makuk iso penak jere. Tapi wonge kan wis ping telu ta. Maksude anu terus tiba aneh iki ping telu ta wonge nak anu. Heeh. Nak wis ketiga jere angel. Ki le bil. Kene le. Bil. Rene. Remangsamu. Bil dari ini. Malah gini baik. Rene. Melayu Bil, godak buk mobil. Melayu sing banter. Dadi mak ton. Awak e antai. Antri mak. Boten tega. Jere pas. Apa maksud gak antri kor aku karo mak yat tok pasang.
Gapura nang ngarani ya tugu po gapura wis kuwi. Heeh. Tugu ngene iki sitong. Heeh. Wah, jane rak kaya emah ta mah kanan kiri ta. Grupo misor anu kuwi. Ibu, belajar apa? Baik kebablasan ada sampean. Iya, to. Banget ta. Lewang radio iki lho, ngulon sekti enek tugu ngarep tanggaan anyar kabeh jati emperane. Ya sampai kok beneran. Eh iya aduh lemak. Lha iya. Kok sampai teko kono. Lha iya. Tugu iki lha gile jenenge tugu enek sitok. Dilang bae karo sapa gak gelem. Yo sing dhewe dhewe. Kuwi kok sing dilang malah sing marah sing dilang. Bae. Dilang sak mangkok iki terus sing dilang sapa ngene kene gak bae jere. Iya. Ora wong awake kentut ae kok. Bocah. Biasane nek Lah yo urut, mi gak pijit mang aku urut wong nak mijit ibuke barang kan ora mijit tak mijitkan ngene iki kan ngene. Ya aku sing kene iki maknane nomen ta aku no aku sampai Mbak Mi. Jan menjeren. Apa wi bil? Nang bu eke karo mringis aduh duh. Nak terus dilono ngene gak ya. Iki penak-penak iki tedhe iki wong ki madu kok gak guyu ketelen. Tenang. Lah makane pom pijet Dian. Nggih, Dian ge tanglet.
anu ya nak mau pijit ning ndi sing penak awakmu doyan tangan pora aja koyo ranti mak loro wi aku biasane nggone Mbah Jahno wong nak padha karo Mbah Jahno berarti padha mbek aku nggone Mbak Kolik celukan ning omah hati ngono temak wong weane aku sore ndingi gak yo weane iki marang ana Mbak Kolik nggih to paling tak kisah nak kandang terus nak pijit kok naleh rakyat atau betul wong mbak kalau dipijit kesel sama nak pijit sarah jadi ini es layai nyik nyik nak pijit kesel ya rata kayak lebih cah loro lebih tak cici dari cah loro lawe apa lawe? Kan tetap sekolahan ta? Jadi kalau ndok koyo loro ayam direng kita tahu. Terus apa men? Karo jangan sok. Bayu lho kok yo. Lah kowe akeh men. Kok oleh karo sarapan kabeh ya. Ya iya bisa Rifa jek TK kae yo ngoten. Sakwan pisan koroman pisan makan bersama. Rambutnya pada dikoncret. Bil, tutu episan dikoncret, Bil. Bisa ya, ngono. Bil, suka Bil. Lah, ini ya enggak tahu. Lah, ini kan atau di sini kan? Gule ya apa? Ya Allah, tak kuncrite lambene. Bilnya tak bisa i. Bentinya tuh bu Eki kok amejan iki iki apa lagi tenan namanya. Ora jine teko awak-awak e dhewe kok. Sampe tangan anake sampean adus, ayu. Kegatan pula. Allah, Allah kok ya tak kok ngono bareng to ya. Ya karo bocah cilik ireng kan ora wis gedhe kegatan. Rene.
Lah ya tenang ta. Lah ya. Apa apa om bro, mas bro iso ngloro-loro aku guyu kekelen. Leh, dia kok iso ngloroi aku. Terus piye sing tuwa iki ora? Lesti. Nek lamaran nek kalah saiki britane. Anak kok. Anak lucu-lucune. Mripate dinyo mak tekan aku. Nangis ngono mergo bengepe nang tangga sapa ngono to. Lha iya. Tapi golek-golekne mesti sing anu ya. Heeh, alah. Ngeredek. Ya kae terus sampe nganu Lesti. Dene kae Dani Ahmad. Terus 1 3 4 iki lho 5 iki lho. 5 Lesti iki lho. Sing artis-artis merantangan. Heeh. Yen padha njaluk pegatan ngono lho. Nang Lesti sapa? Buke yo dikinane kena anu KDRT sampai lambene penceng dikinane kae. Ya. Eh alah. Lamaran nek koyo ngono. Wa karo sing ati. Darjo dinane ada Lesti. Ada Lesti.